Niki dari mulai yuk Mas. Tasih nunggu peserta liane ini. Lek, lawan arus, tapi ampun terlalu frontal. Beres nih, tenang mawon. Kulo pun siap argumentasi. Ibu arep metu sik lho, Le. Mbok sanjak terus terang mawon. Ajeng den kampung Riwil to. Mang Sanjang kali wong mriko, Bu. Kula minangka turune Mbah Dul Salam ora setuju yen dameng gawe acara haule simbah kula. Amit nggih pareng. Lho, ane iki to, Dek. Mantuk riyen, Bu. Teng jero mriki panas. Lah terus piye Mbak Genggo? Wis kanggoku ya ora piye-piye. Teruske wae sesuai rencana. Lah niate awake dhewe iki lak becik to. Assalamualaikum. Wah. Kaya ibu negara wae lho. Mulai ada dikawal pasukan ya. Intine omongan kula sing kari dhewe niki. Arep sampeyan niku njegok sedina ping 7 gak bakal ngedegarak. Nyen ngapunten, Bu. Kula pangsoriye. Panganane ndi to ki? Sabar, Jo. Pune wis jatahe lak tekan kene. Diombani sing akeh wae, Cok. Ben warak. Wah, ya kembung no. Iki daleme Pak Kliwon to, Le? Nggih, leres. Kowe nang kene. Awor kanca-kancane, Bapak tak mlebu rono ya. Wah, ya kekewuh no. Alah, ora sabar kewuh. Iki kabeh iki kanca, sedulur. Ngerti ra? Ya kowe nang kene, mlebu kene. Nah, mlebu kene. Bapak tak rono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Supri. Kene Pri, gogo kene. Oh, Pak Supri, Jo. Sandal ilang kok. Ku to wong. Dek. Sampean putrane Pak Supri to? Ya, iya, Mas. Mas Pandra. Supra. Wah, jenisnya patak iki, Cok. Terus bensinnya irit. Enak masalah to, Mas? Ora tau rung ganteng po. Nyawang yo tenanan. Aku ra nyawang kowe lho, Pri. Karo meneh iki lho. Kowe lho, kecilik nganti gerang tua kaya ngene kok. Prejengan iki sajek kae to, Prek. Aku kan baby pis to. Prek. Mbok kabul disapa iki lho. Halo, Bul. Cek kelingan sandalku ora? Tenaga sing dimutilasi. Lah iya to. Sandal iku anyar. Lagi tak nggo pisan iku lho. Lah kok dienggo nyumpet padasan karo kabul kae. Lah sidane dijoli ora karo kabul. Ora. Oh, kena konangan nyolong sandalku terus daerah tahu makan ngaji. Oh, ala bul. Preman sandal. Wes. Gojeke wis ya. Monggo kita sami miwiti rempakan ing dinten menika. Niki ngeten nggih sedulur-sedulur. Kula suwun kanthi sanget panjenengan sedaya menika sageta nyengkuyung acara haule Mbah Yai. Lan kula ambali malih. Yen nyengkuyung niku mboten kudu urun duit. Ning jenengan iso rawuh ngamini donga wae wis jenenge nyengkuyung. Nuwun sewu, Pak. Mboten tegese kula niku ajeng sombong napa pripun niku mboten nggih.
Urip kula niku kan pun kecukupan, pun rada penak. Yen kepareng mbok bilih kula niku melu nyumbang ora ketang sithik. Ayo matur nuwun Udil. Bareng iki kan babakan konsumsi kali liyane kan pun Pak Kliwon. Kula niku tak nanggung perlengkapane mawon. Pripun? Sik to. Perlengkapan ki apa wae? Ayo bangsane tenda, diesel, kajang, son. Aku ben aku wae. Gokil. Jenengmu Supra tenan to, Bro? Nani, Mas. Gokil ya jenenge. Apa iya wonge ya gokil kok, Mas. Saiki Tapi nek ning omah panggilanku dudu Supra, Mas. Tole tapi. lho, jenengmu Tole apa Supra? Nama panjangku Toleransi Supranatural. Gokil ta, Mas? Wah, iya to, telat to. Kowe lho dadak melu barang kok, Nduk. Wes kowe ning kene karo kanca-kancane sik kuwi. Ibu tak mlebu sik. Piye to kok malah meneng wae? Kono lho kenalan karo kanca-kancane kuwi lho. Ya pekewah no. Le, anakku jak dolan sik ya. Aja dinakali lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, sorti ta iki? Kono-kono lu kono. Kono ngendi? Ya kuwi ta jejer dul, Kang. Ya perkewah no aku. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Gak pujukane. Matur nuwun ya, Le. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Nadane ora pas karo cah kuwi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Kowe nek ora melu-melu ngopo ta, Bu? Tak kiwa. Amit nggih pareng. Lho, ane iki to, Dek. Mantuk riyen, Bu. Teng jero mriki panas. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Dra, mamimu ndak mau orang ngomong apa-apa ta? Pamitan to, Pi. Tapi ora anu to, ora mling apa-apa ta? Mboten nih. Mami request lagu. Lagune apa, Jo? Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Malu-malu kok kowe iki. Engko nek pit mulas ora arep tak banake. Mbok adik kuwi dhisik omongan, mesake lho. Umat mau gur dineng ketok. Kenalan, Dik. Jolodot. Supra. Ngayune banter ora? Paijo. Kenalke ya, jenengku Surga. Surga? Ora percaya to? Nek ora percaya bakalan masuk neraka. Kula suwun ampun dokun dosik nggih. Niki wau dimasake Bu Kliwon kalih Bu RT. Lah nek mboten didahar mungkin ndak malah mubadir. Mamine Pandra kan gitu tumut masak lho, Pak. Oh nggih, kalih gawane Mas Dul sing nderek masak. Salahe bojomu yo kemrungsung mule. Ora kesebut. Garwane kok kesusu kondur niku enten napa to Mas Dul? Niku enek perlu. Oh, tak kira nek mergo enek aku. Nek mergo enek aku ya pekewoh no.
Rasa isin. Yo, maem. Ya pekewuh nang aku. Rasa pekewo, cupuo. Nah, kasih ya. Jeneng surga sapa toh? Surga di bawah telapak kakiku. Ngawur. Lah, jane jeneng kamu sapa toh? Bidadari surga. Buat bidadari. APW, apa sih wae? Aku ki ora mudeng, Dik. Apa sing dikarepke? Ora ngerti alesane. Apa sebabe dhek ora setuju masalah iki? Nek yo sampean wis nggenahke to, Mbak. Nek acara haule Mbah Yai iki murni kepinginane para murid Mbah Yai. Wis, Dik. Ning anakku ki watake pancen kaku kok. Lah terus piye Mbak Genggo? Wis kanggoku ya ora piye-piye. Teruske wae sesuai rencana. Lah niate awake dhewe ki lak becik to. Jenengan kondone kula dari kemawon, Bu. Mbak, mampir nang omah ya, tak gawani oleh-oleh. Alah, malah ngrepoti. Wah, surang jajanan tok kok. Dir. Melu aku ndereke buru kaya yo. Siap. Nggih, Mas. Nggih. Saestu niku. Kula yo kaget. Wong atase ibu jenengan lho. Lah kok ngrasani jenengan. Kan nggih kebangetan to niku. Oh nggih pun. Sampun. Pun OTW Bali. Diterke Bandi kalih Kadir. Saene jenengan tabrak sekalian kok, Mas. Kene ora gedhe ndase. Sing jenenge Bandi niku jan rada alot. Insa alot-alote karet. Lele niku kan kalih geni to, Mas. Topeng sisan wae. Assalamualaikum. Wah. Kaya ibu negara wae lho. Mulih ada dikawal pasukan ya. Lungguh kono sik, Dik. Tak gaweke wedang. Alah, kula tak langsung mawon, Bu. Mboten sapa kewo, Mas. Tunggu sik. Sal. Karo wong sing luwih tuwa ki mbok yo basa sing alus. Sampean-sampean iki to. Sing nekat ame nyelameti si mbah kula. Sampean-sampean iki ora duwe leluhur to. Leluhure wong liya kok ameh diacarani. Mbah Dul Salam niku guru kula, Mas. Terus kula niku nggih duweni hak ndongake lan mengenang kebecikane Mbah Dul Salam. Bahasane jan ngoten niku, Mas. Mengirim doa, mengenang kebaikan. Akhirnya lah ya mau amah hitung-hitungan badi tuh. Duit saka donatur, turah pirang juta, judidum, sak balane sampean. Mas, maksudnya sampean berubah. Ya ngapunten, Mas. Kula sak kanca gawe acara haul niku mboten ming modal proposal. Ning kula sak kanca niku urunan. Jadi jenengan boten sah semelang nek dikirani kula sak kanca niku arep memanfaatkan asmane Mbah Dul Salam kangge kula sumbangan. Mboten, estu mboten. Kula niku mboten butuh penjelasane sampean sing ngaya-wara ngoten niku, Mas. Sing penting, sing tak pingini,
acarane kuwi batalno. Ora usah enek slametan. Ya namanya slametan, yo slametono mbahmu dhewe. Si mbahku ki rasa mbok slameti. Mbah Dul Salam niku mboten ming leluhur sampeyan. Terus mboten ming sampeyan sing duweni hak duweni. Ning wong-wong sing tau dipinterke kalih Mbah Dul Salam kelebu kula niki duweni hak ndongake, nyelameti lan mengenang kebecikanane Mbah Dul Salam. Intine omongan kula sing keri dhewe niki. Arpa sampeyan niku njegok sedina ping 7 ora bakal ngendhegaken. Nyun ngapunten, Bu. Kula wangsa riyin. Lho, piye to, Ki? Bacot tak gaweke kopi lho. Alah, anu kula betane wangsul mawon. Ya, cek. Bareng, Bu, nggih. Bareng, Mas. Saning Gusti mungkin dikon Sedane piye ndi? Aman mantep kula. Monggo acara oleh Mbah Yai. Kula ajeng wayangan.